Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kayu. Wah, iki siap. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak? Oh iya Mas Gading. Nah. Kusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Ya sini. Oh ya deket ngene lah. Mbok rasa statue. Oh ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Om? Statue ki setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek Om? Lho aku cah milenial ya. Wah. Milenial kedaluwarsa. Padalang itu Gen Z banget Mas. Lho. Oh piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Ya, kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh, ya kan? tadi malam. Ayo kok capek ki. Kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Risa. Napa ta, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Terus nyampe. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Nembang kon bawa Nyidam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Enak banget itu. Ha iya aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Iya. Ya nek upama urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa Lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Nggih, akan mawon. Ya, sing bawa Lintang ku sing nalikane ngono kowe. Nyidam Sari apa to? Nyidam Sari ndawah statue. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon jenengan. Ha iya. Apik lagune sakjane. Wis arep tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dek. Lah iya to, tapi katanya kok lek teng WA benten malih lho Pak Dalang. Dek Lintangi nyeluk aku wis om lho. Jadi lho berarti kan kuwi wis sinyal menuju. Oh, aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe ya pengestoni om. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng suntik. Terna suntik ya, Mas. Ha iya, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya.
Ayo tak nganggere gak bawa ngono kowe do meneng. Iya sinyal iya. Wong bagus madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Papa jane ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menosok to, Pak? Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Gatot ki piye? Kowe mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng napa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan Cahayu? Nah, inggih Kang Mas, Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya. Ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa welas sono mring mami. Wah, iso enak. Oh, ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari loh neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan? Katakan. Katakan. Ya. Jejer mantep Terus ke rene, Mas, Mas. terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dek. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Jadi diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun boten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak.
Yuk. Umpama nonah kuda. Umpama nonah kuda. Tanpa prau sasat tara ing papatri. Dintek Ding. Nyidam Sari. Ayo bareng Mas. Ya bareng. Nyidam Sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Yuk. Apa masaira Karep menggok ra rating. Nyidam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten lho. Iya, untung kowe ken sopire sadar. Iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bangun Ayo bangun kerange. ora bakal lali lintangi serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nano. Nalika dirai dalam hatiku lama-lama sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lagae lintangi mlaku. Pun Om. Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Wong ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri Sleman. Sleman minta lagu Mogo Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om, Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya.
Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Ya. Apa lagune? Moga nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa mongkon? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ayo kaya ngono kuwi. Pripun iki Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki cok embuh kadang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lita. Aja gelem nek ning. Lah napa Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku Aku wis melu sampean ya. Ha iya. Ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo Om? Napa ta Om? Ngono kuwi ngopo Om? ya aku wis manembah ora mateng. Oh. Ha iya, wis ora werna-wernamu wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan. Wah iya. Nggih. Ora ya. Apa dijole apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon lintang karo kowe. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Nah, piye iki Mas? Loh. nah iki ditanyaan. Iki piye Mas? Ah, Remehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye Mas? Kepiye? Piye? Ya. Ngomongi wae, wah. Belum tahu Iya. Aslinya nggih ngoten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rotok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, mutus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya.
kiamat wis katon tejane yen mbok berangkat ana banjarang aduh wiragane sinawangetan ambosani samot wimbo patut nyoto sakwi komrati aduh lestariyo ati lopeksa sareko nantian babasane kelingan kodong sak lambar kang mas kaya bos koncetan rasa asam-asam mingatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing rebab semangat Ya, semangat, Bang. dahar niku mau Semangat turane akeh dhewe. kene balekke satuse ah Lho kowe jaluk dhek to iki. Kowe? Wo pancen. nyaut e Ya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lalo. pacane sarwa asri jeroban tenaga tansah kewareman wassamayang tanelilasi parangase Turuk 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 turuk. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. oh saiki to Sok Rebo. oh saiki no Mas Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. iki bar bedah negara mboten kayak ngene lho Mas bar bedah negara mboten Dedel apa piye bedah? Hah? Sing bedah Jangan kula bedah napa Om
Ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sak karepmu lah paton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. Ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Hah? Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Ngapa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Orisa ya, Mbak Orisa. Ah, Mbak Orisa. Mbak Orisa ya, Iya. Mbak. Heeh. Masakne lek ngano. Iya, kok cape si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh Mbak, wae iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten Wes purun. ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik ayo, iki, ya. kena dinggo Yo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang no Mban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya, Ban ya.
Ayo wangon aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai bantu rene ya, Ban. Nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Putri pripun, Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten nanti Sumingkir. Sumingkir. Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten ngerti. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara aku? Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku? Iya. Tresno temenanan. Ndara, Yen meng Ndara. apa, Mbak? Wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, sik Ban. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Kersa mau? Aku njaluk bebono, Ban. Kersa mau kajenge Bandung mboten saged nglaksanani. Piye carane ya? Anu Ndara. Piye iki, Ban? Ban, selak esuk iki engko, Kok Ban. nek dibuka wae Ndara. Piye iki, Ban? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digunggah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo digunggah, Ndara. Ayo nanti iki pitik. Kejak mesem Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik.
Siji loro telu sewu, seket, 100, 200, kalih welas, lho 15, 30. Malah kaya teng-teng Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. Tok. kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng. Diitung meneh. Siji, Ilustrasi. 100, 200, 400, 900, kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi patung. Nuwun para pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten saged patung kan tok kutuk to. Tok kutuk mergo tak gawane Bali ya Om. Tak gawane mulih. Mengko ben nembang sik. Oh iya. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Tak untir potensione kik ngeranjuk muni ke. Kok sik nganggo remote. Iya, di remote. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya. Tombole iki bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah lanang kok. Patung Jonggrang. Nah, kuwi nembang. Lho. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Ayo, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Nggih. Simbah. Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang jane wis tuwa banget. Walah, mila ta Om. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya, Roro Jonggrang. Lagune judulnya Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas.
Bandung lanang jagat Putra Ratu Prabu Panggindam Marmoyo duwe aji sekti Bandung Bondowoso Jogeran paduwun Jogeran kowe pancen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita yogan Putra Ratu Prabu Panggindam Marmoyo duwe aji sekti Bandung Bondowoso Bundung Karmo Bandung aku derpe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi yo coba wah luar biasa nggih ya nak nduk lintang karo nggih om ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya nggih matur sembah nuwun ora krasa jebul wis jam 1 iya iya mak ya wis jam 1 ya iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang Gading Pawukir iya heeh ngono mengko terus nah ayo le Gading kene le munggah kene cah bagus